Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh mempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh katetepna dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggen kita sami sareng-sareng naos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, saderengipun kita nglajengaken panaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kathiran nawali ya hasan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Alhamdulillah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, wonten ing pengaosan ingkang sampun dipun bicara mengenai masalah cara penilaian dumateng tiyang ingkang belajar suluk dumateng Allah Subhanahu wa taala menika. Menawi menilai menika boten kene ngangge penilaian jauh bahasa wong sakniki interpretasi nyira-nyira dibalik itu. Niku terus niku pedoman penilaian. Niku nek wong belajar suluk mboten oleh. Nek wong merengut sampean video wong iku gedhe karo aku. Ampun kesusu niki wonten. Nggih muni mawon wong iku merengut ten
tok. Tentok niku oleh tapi aja dikai penilaian. Oh, semarai dhek merengut mergo dhek keting karo aku. Buktine ngoten. Biasane lek teko aku nyopo iki malah merengut ae gak nyopo. Dene mesti kadang merengut iku ya mergo lara untu. Iki semanten ugi soal tiyang sing nyoto-nyoto kali Allah Ta'ala dipun paringi kesempatan ibadah. Ngoten. Ibadah kanthi tertib sampai dadi wirid. Ngamale saya. Kate terus menerus dipun paringi kesempatan dening Allah sekaligus kemampuan ngamalaken lakon sing sae. Niku ampun pisan-pisan jenengan ya ming perkara jenengan boten saged ningali tanda-tandane lek piyambake niku wong ahli makrifat. Krana panjenengan boten saged ningali dhateng tiyang niku wonten tenger-tengere tiyang sing mahabbah dhumateng Allah. Lah, menawi kula panjenengan ngarani niku mawon, ya dituduhne jelas niku sae. Soal napa to sing marai dhek betah lan macem-macem niku ampun dihukumi. Dihukumi lah kupadune lah metenteng kecilik ibadah lak mergo anu lingkungane ben lingkungan apik dadi dhek sungkan nek gak melok apik. Betul sangat teni ngoten-ngoten. Sing jelas niku sae-sae. Nyatane napa? Nyatane entene wirid niku sakjane mergo enten waris. Ngoten artine anane enek wong niku iso nglakoni apik. Iku mbuh prosese kapan? Sak nyet mbuh pirang detik. Niku mesti enten waris sing dumugi teng atine. Sing saged nuwune piyambake ngamalake. Oh, ngoten. Ya senajan kadang-kadang motivasi ini motivasi elek. Ning nyatane tukule tukul apik. Nyatane tukule tukul apik. Niku mesti niat elek sing tukul apik niku mergo minimal. Niku piyambake teng kesimpulan lek tak bungkus apik. Nyatane dhek ngerti lek iku apik. Iku berarti saya enten pitulunge Gusti Allah. Niku penilaian paling rendah. Napa malih? Jelas-jelas yang niku pun napa ustaz gak terkait ngeten-ngeten nyatane terus menerus diambake nglampahi kesaenan. Senajan kesaenan niku remeh sepele. Nggih, remeh sepele ning napa to? Namung pokoke lek enek tanggane mati mesti dhisik to kok. Mbuh piye carane ndelalah mesti kudu dhisik. Terus iku lek gak ana pitulung Allah mboten saged. Lha senajan meneh wong e ora patek pinter. Cara tatanan lahir tandane dhek wong makrifat ora enak. Tapi nyatane nyoto-nyoto piyambake saged mlampahi kesaenan. Iku mboten kena dingin. Dan iki pancen enten tiyang niku sing wis nandhani perintah Allah. Ning kalih Allah mboten diparingi ngerti tumandange kuwi. Tumandang sing piye niku sok mboten dikek ngerti. Cuma moro-moro atine demen tandang. Lha enten tiyang niku sing model ngoten. Lha enten tiyang niku sing tandane dereng muncul tapi dibujuhno dhisik kalih Allah. Iki lho gambare wong tandang ngene, carane wong tandang ngene. Wong sing gelem tandang oleh ngene, kanthi diketokno. Dan itu akhirnya piyambake nglampahi napa perintah Allah. Enten sing tumandang riyen pun bangun sampai rasa nikmate muncul kekali Allah dibuka, diduduhno. Lha iki lho, sajane simpenanmu iki. Dan tapi ngoten niku mboten kok manut kersane sing kandhang. Sedaya niku saking Allah Subhanahu wa taala. Lan jarang tiyang niku sing ketekan waris. Nggih. Sing waris itu terus menerus iku jarang. Sithik banget tiyang niku sing ketekanan waris niku terus menerus niku
sithik banget. Sing kathah niku waris nil ngoten tok terus ngilang. Berarti nil jadi nyampe ngilang. Kantun wong ini bar ketekan waris terus pundi. Nalika pemane pengumuman. Masjid iki butuh boto kali, keramik kali. Yang Moro niku enten waris tengah sret. Ora ngono boto kusung iku 10.000 tak usumbane. Niku waris sret ngoten. Mboten kok terus muni, yo boto sumbangno, boto sumbangno, boto sumbangno boten. Sret sumbangno boto 10.000. Tapi bar niku ilang. Nah, kanggo sak niki perjuangane sak bare niku ilang. Ngoten. Mampu mboten? Ya mbake mraktekno warite. Lha mampu napa terus dilongi. Ya 10.000 ayo. Orang-orang 1.000 lah niku sebab apa? Supaya ngeten lho, supaya kula panjenengan sedaya. Nek waris niku teko terus menerus. Napa malih setiap saat niku kadang-kadang muncul semacam siap-siap. Sama nih bedek. Oh tekane waris biasanya jam sak menit. Tekane waris itu mboten mesti dadakan. Nun sewu kata sing sok manglet ning. Kadang-kadang kula niku nek salat niku tati dijak zikir kok mboten purun. Ati jak muni tok muni Allah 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 ngoten mboten saged. Tapi lek pas teng jeding sikatan mboten krasa. Ati niku moro-moro muni bareng karo bae sikat. Sak ati njero kono muni Allah Allah Allah. Niku kaya-kaya mboten usah di nganu pun dugi. Nah, niku yo mboten kena dipedhek, kadang-kadang sampean bar cerita ngoten. Sesuk wis gak iso. Nah, mungkin ngalih bab liya. Mungkin pas sampean nyemplak sepeda. Moro muni Allah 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 Allah. Tanpa enten ikhtiar bagaimana moro-moro muncul rasa sing apik, warit-warit pengertosan kebenaran, pengertosan hidayah sing rahasia saking Allah niku jugine dadak-dadak tuh sekilas. Perlu napa supaya mboten siap-siap jenengan. Tidak siap-siap, mergo lek siap-siap itu mungkin terus kembali. Kemana teh? Umumnya oleh tirakat wis suwe. Lho lak pas tenan oleh Riyadhah 10 dina pas hari ke-11 lho metu karo main. Nah, paling ngoten terusan. Niki mungkin terus enten pengakuan. Enten pengakuan sing sakjane dugine warit-warit niku wau mboten menungso sing nekakne. Jenenge warit niku saking Allah Subhanahu wa taala. Lah menungso niku tugase namung wirid. Lah terus wirid sing ndi sing nekakno warit? Sajane ora ana hubungan. Malah dibalik kudune sing marahi wong niku duwe wirid mergo ketekan warit senajan warit sing teko niku sok wonge ora sadar. Sok ora sadar. Dipun dawaken dening Syekh Sunan Athaillah wa qala radhiyallahu anhu. Wa qala lan dawuh sapa Syekh Sunan Athaillah radhiyallahu anhu, qallama takunul waridatul ilahiyatu illa baltatan. Perlune li alayat da'i hal ibad biwujudil istiadat. Qallama takunu setitik banget ana apa alwaridatu pira-pira waridat. Waridat niku wonten kalane ilham, wonten kalane rasa gauk, wonten kalane hal sing sae, wonten kalane ma'arif, pengetahuan dadakan sing diparingi Allah sing panjenengan dereng tau ngertos, wonten kalane isyarah-isyarah bangsa batin. Kadang-kadang waridat niku tanpa usaha tanpa napa mara ngerti ngoten niku. Kaya umane duh iki kok mara-mara roh ngoten nek. Anake lara ngoten niku termasuk niku waridat. Waridat niku setitik banget. Ila bartatan kejaba iku bartatan itu dadakan tur mboten kena dipet iku bartatan.
bagtatan kaya wong wahing niku nek bagtatan. Wahing apa gebres? Gebres wahing niku lak ya ora kena disengkakno, ya ora kena diempet tak ngoten niku bagtatan. Warit niku nek teko ya ora kena ditolak, nek ora teko ya ora kena diarep-arep. Niku bagtatan. Perlune napa to? Li alayat dai supaya ora ngaku-ngaku ha ing waridat sapa ibadah kawula oleh ngaku-ngaku man diwujudil istiqdadi sebab anane persiapan-persiapan. Niku wong niku seringkali ya nek dipikir jane sedaya niku ya kabeh ken Allah. Cuma menungso niku kan nek siap-siap ngoten lah gampang ngaku-ngaku. Ya bae nyiapno tandur, ngetokno gabah, ngono rumangsane. Sing nandur aku kok. Ya, ini kudu ngakoni persiapan niku bisa terus katut ngakoni sak hasile. Niku lek sing mulang dudu aku gak iso pinter kae kuwi. Padahal wong mulane mung nyiapno mawon, tekane pinter niku dudu mergo mulane. Ngoten, cara wong ngoten nyiapno timba ning isor talang. Sing marai timbone kepek banyu niku mboten mergo ndeke sing nyiapno ngoten nggih. Ya mergo pancen talange mancur. Lan wong diulang iso pinter niku lho mboten mergo oleh mulang. Wong mulang niku namung nek kaya ada siap ngoten mawon. Lah mungkin oleh niku sak pinter ya tergantung pada dewi-dewi. Gantung ada dewi-dewi. Persiapane dewi-dewi. Tapi tekone niku oleh kalau tekone niku betul lho. Tekone niku di luar kemampuan manusia. Nek persiapane pancen diperintah. Diperintah kon siap-siap. Lah sedaya niku mengke saged napa dipun tampi menungso menurut persiapan nanging nek pun nyangkut soal waridat. Ngoten nggih. Niku kalih Allah taala niku dirahasiake kapan tekane lan sebab apa teko. Upamane pokoke anggere nek wong kok melek bumi ya mesti gampang ngerti rahasiane Gusti Allah. Nah, maling itu biasa melek bumi ora ngerti-ngerti kan. Nek ngoten nek dirumuske ngoten akhire terus dadi rumus terus wong niku siap-siap. Pokoke wong anggere gelem riadoh model ngene-ngene posone sak menit dina metu salat sak menit ku mesti oleh ngene lah ngoten niku lho. Niku mungkin terus ngaku-ngaku enten istiqdatnya. Nah niku. Mula sing sae ngamalke napa-napa upama oleh ijazah niku jane ora perlu mbatesi. Pokoke lek maca Waqiah 41 dina mesti sugih. Nah, niki mungkin terus upama kedadian itu sugih tenan malah sampean mboten eling kesugihan itu sendiri dari Allah, tapi terus akhirnya sampean tarik pisan bahwa sugih iki hasil Waqiah sing sampean waca lah. Ngaku-ngaku nah. Ngoten. Mergo al-waridatu la ilahiyatu utawi pira-pira waridat perkara kang teko al-ilahiyatu kang bangsa pangeran iku hadaya pira-pira hadiah pira-pira terteran. Jenenge terteran iki mosok ngerti sampean. Aku dina iki engko oleh terteran karo tangga sakmene poncotan ngono sampeyan lek tonjok nggih. Cara iki lho, Pak. Napa? Tonjokan. Sedina iku arep oleh pirang tonjok. Ini motor semosok sampean gede. Jenenge terteran iki terus ora sing ngeteri to nggih. Wah, ambune tanggaku kok wis ngene jawab bungkare iki wis mesti ingkung wis kok rene lah ngoten entek iki. Nggih niku mengke niku lek terhadap tangga jenenge tomat. Lah nek terhadap Allah ngoten. Murono sampean wis siap-siap ibadahe ngoten sampean nuntut khasiate waridate lah itu akhirnya terus suul adab malih. Iki kan hubungane sakjane sekali soal suul adab. Jadi krana niku hadiah
saking Allah taala wa tuhafun lan pira-pira kehormatan wa karomatun lan pira-pira keramat yukrimu kang mulyakaken sapa Allah biha kelawan waridat mau mulyakaken ibadah ing kawula Allah. Mula sangka kuwi palatakun mongko ora ana apa waridat, ora ana fil ghalibi ing dalem kaprae, ora ana iku illa bartakan kejaba dadaan. Ayat fajatan tegese dadaan. Ujug-ujug. Menurut padane nuwun jauh. Padha-padha ana wong tukang main. Tukang main. Maine bareng. Kenapa oleh ngeplekno kartu bareng. Krungu azan yo bareng. Lho, niku sing grejet kepengin jamaah terus tobat niku ya dhewe-dhewe berusaha. Ngoten. Berusaha. Tiang niku napa malih saya kados ngeten mireng pengawasan. Jamil ngaji padha. Kitab sing diwaca padha, sing nerangno padha. Ngrungonane wektune bareng padha. Tapi nek tekane paham mboten nang. Lah muni no ta. Niku ora kok terus dadakan niku. Maksudnya langsung bareng karo ngaji, krungu langsung ngono ta niku dereng kadang-kadang niku wis liya dina ngoten lagi. Iya. Lagi muni ngono. Lah, nalika muni iya niku parit. Sing tekone dadakan. Ngoten. Ayo faj'ata. Perlune li alayat da'u supaya ora padha ngaku-ngaku sapa ngibad. Ora padha ngaku-ngaku hae waridan. Wa yarau lan supaya ora padha nganggep sapa ngibad al-tusahum ing awak dhewe ngibad nganggep ahlan ing ahli, ahlan ing pantes kanggonan lah maring waridat biwujudi istiqdadihim sebab onone persiapane ibad wa tahayyuihim lan tegese siap-siap ibad. Dan ben ora kerusuhan, istilahé kerusuhan. Ben ora ketampuran pengakuan-pengakuan kotor saking panjenengan. Supaya jenengan sing sakjane makhluk ino niku sakjane gak pantes kanggonan niki. Kok terus nuwun sewu. Gusti Allah oleh gelem mari niku krana sampean lobi mrono. Boten ngoten niku. Jadi waktu hafullah utawi pira-pira kehormatan atau penghormatane Allah. Wa hadayahu lan pira-pira hadiah Gusti Allah iku muqaddasatun. Mau suci antu alala yen to dialasi niku antu alala yen to dikai alasan apa hadiah. Gusti Allah, sing marai aku ngekeki hadiah kowe iku mergo kowe ngene. Nek kowe gak ngene aku gak sida ngekeki hadiah. Lek ngono lak. Gusti Allah niku manut sampeyan. Ngoten mboten nggih. Ya sakarepe dhewe. Artinya Allah itu memberi atau tidak memberi juga bukan karena sampean siap atau tidak siap. Ya karena pancen Allah pengen maringi ngoten mawon. Ngoten. Antu ala lain to dikai alasan apa hadiah bi amrin lan suci perkara. Mboten. Allah maringi. Nek pengen jabut ya jabut. Lane ya ora usah kuwatir lah. Wong bondo pangkat derajat rezeki pati jare kok Gusti Allah niku lak nyimpen bener krungu to. Wis banget seringe mulai ludruk ketoprak cerita wayang kiai niku ngomongane ngoten. Ngomongne lek rezeki pati judu pangkat keagungan matur sedaya saking Gusti Kang Maha Kuwasa lah ngoten. Niku lek tengkorane kan Malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzilul mulka mimman tasha biyadikal khair. Malikal mulki duh pangeran sing nguasani kekuasaan. Tu'til mulka paring panjenengan al mulka ing kekuasaan ing kraton ngguno lek malane kraton. Iki sakniki kekuasaan man tasha ing tiyang sing jenengan ngersakake.
Yen ngersakaken paring sinten nggih niku sing dadi. Wa tanzi'ulan nglengser panjenengan al-mulka ing kekuasaan. Miman saking tiyang tasawuf kang ngersakaken panjenengan. Iki kudu diyakini. Aja pisan-pisan kemalek. Nek sing ngunggahno presiden iku aku, terus ngedukno ya aku. Gak kuat ngempet aku. Ora kudu omong. Wis kene. Mergo gara-gara ndek ngati-ngati mempersiapkan, akhirnya merasa iso jadel. Wong soal wahim iki ora iso ngempet, ora iso jadel kok. Gila, soal wahim nyaman nolak ya ora iso. Nek ora kudu wahim nyaman wahim ya ora iso. Upama nekat ora wahim, nekat wahim malah kaya Evan. Wajib ya wahim kan. Ah, tadi iki kraton kerajaan sedaya niku saking Allah. Pun enten cadangan. Soale sama nangen-nangen sama kathah keajaiban sing diparingi Allah niku sing ora semaya. Ora semaya. Nek wong bapake yes biasa bakul tempe. Ibune ya terima buka dasar ning pasar. Dulu anake hafal Quran. Anak bapak ibu kaji, malah pun 10 lah kaji. Anak yo tahu kaji. Ini ku yo bukan anak dia, macam ini. Orang, kenapa betul kan dikejut? Tunggak jarak merenjak, tunggak jati mati. Macam ini bilang gak kena dikejut. Merajak, tunggak jarak merajak, tunggak jati mati. Iku ya ana semut ireng anak-anak kebubungkang ngoten niku. Semut ireng anak-anak kebubungkang piye. Ya kula jenengan sudah paham. Jadi ini waridat ini sakjane sesuatu sing bangsa teng jero. Lah mesti jawi nek kate mawon ta. Sedaya keberhasilan sing jenengan anggap keberhasilan niku sakjane ya saking Allah sedaya. Istiqdat sing jenengan siapake niku tidak menarik apapun dari pemberian Allah. Istiqdat itu perintah yang harus dijalankan. Niku kudu dipahami. Mungkin lek mboten ngoten jenengan nun sewu dadi suul adab duwe penganggep lah. Gusti Allah lah arep mari iki ngenteni sampeyan. Lah ngoten lho nggih. Jadi berarti lek ngono sak durunge sampeyan tandang Gusti Allah urung duwe kersa. Lah nek Gusti Allah urung duwe kersa berarti lah Gusti Allah tahu gak kersa. Lah jane Allah duwe sifat iradah. Sifat iradah Allah niku qadim lan langgeng. Lah kan yen mboten matok. Oh, ngoten nggih pokoke yo kaya tempat kalau nggak ada ngomong teman. Nen, lelang ini dungo ini perintah lah itu lagi. Ya lakonono, lo betul tak mau lagi. Dungo itu lah, itu perintah ya lakonono. Soal tuh berdungo lah apa orang sampai ubung-ubung, lo mudah kau nyetempel peparing Allah, terus berstempel. Anane peparing itu, teko mergo aku dungo nah. Nah ini terjadi istiak ngaku. Jadi wa hadiah saking Allah Ta'ala niku munazzahatun wa munazzahatun lan suci bersih antuqabila saking yen to napa istilahnya bandingi apa hadiah bandingin bi amali jibril kelawan pura-pura ngamal bagus. Yo ora ana amput-ampute ngoten. Tidak mungkin kalau Allah memberi itu kok terus sebagai imbangan, ngoten lho. Mutu kabilah niku. Kok peparing Allah niku sebagai imbangan dari ngamal sampean. Terus dianggap bahwa pemberian Allah itu adalah nilai tukar dari apa yang zaman lakukan. Itu jauh, itu maha suci dari situ. Enggak. Apa yang sampean lakukan tok
itu saja, tanpa ada embel-embel ganjaran, tanpa ada embel-embel hadiahnya, tanpa ada embel-embel kehormatannya. Sing sampean lakoni niku tok niku mawon kok. Nek sampean dikon ngitung biayane pun luar biasa sing sampean mboten iso. Loro biayai dhewe mboten iso. Iso maca Bismillahirrahmanirrahim. Niku lek sampeyan nyel ijen dhewe, maksude sampean ikhtiar dhewe golek dhewe iso muni Bismillahirrahmanirrahim. Iso ora mungkin. Kan iso muni Bismillahirrahmanirrahim kan diawali dari mendengar. Mendengar itu ada kuping. Kuping niku nganggo utek. Kon duwe kuping tok lek ora duwe utek ya ora enek sing dienggo merekam terus niru muni bis niku. Bis iku enek ilate ana lambene. Terus ndah mongko terus kok terus sampean muni sing marai aku saiki keramat itu mergo lek riyadhah. Lah niki. Kok iso muni kowe riyadhah tok wae wis. Allah ampun mboten. Wis ora iso upama niku dianggep lho ijol niku lek nek sampean kelangan wong sampean ora tau kelangan malah oleh terus kok ijol. Nggih Pak. Lha jenenge ijol niku lek sampean tau kelangan, aku kelangan iki ijolono iki lak lho ora tau kelangan lho. Niku lak padha karo ngene kula niki sampean dikai nang. Iki lho anu apa tak kei sego sak wakul karo iwak pitik kare sak rantang. Tomponen terus muni, "Lho nampa niku nggih angel Gusti." Mbok sampean kaya opah nampa niki. Piye to nampa kok njaluk opah niku lho. Piye to nampa kok njaluk opah. Iki kula nampa niki wah keliru kabeh mungkin dadi. Pokoke enten pengakuan itu mesti keliru. Mesti keliru. Keliru posisi, keliru filosofi. Mergo napa? Peparinge Allah niku bal ya balik utawi tuhaf lan hadaya. Iku makhdu karome muhunge kelomanan. Muhung iku wong kuna lek warane muhung. Cara sakniki melulune niku ya wis pokoke murnine peparing, murnine kelomanan, tidak ada campur tangan dari siapapun selain Allah. Jadi untuk memberi atau tidak memberi sama sekali Allah tidak terpengaruh oleh siapapun. Termasuk tidak terpengaruh oleh doa panjenengan, tidak terpengaruh oleh demonstrasi wong sak donya, ora terpengaruh karo pemberitaan TV, ya pokoke ya sak geleme. Niku wong kuasa tenan, Gusti Allah niku kuasa tenan. Mas yo ketoke nyusuan. Yo padha dikeki ya karepe dhewe. Lek peparing niku namung kanggo krana demene Allah upamane. Lah wong kafir-kafir sing dadi musuh sing ora didemeni padha diparingi. Ya padha diparingi. Krana pancen Allah butuh paring ngoten mawon. Allah pancen pengin paring, pancen tukang paring. Jeneng wong niku tukang paring wong lho niki nembe wong dereng wong sing jek urung sempurna niku pancen wong niku hobine niku hobi weweh niku ora weweh ora enak. Kadung dadi hobi kok. Hobine kok hobi masak. Enek ibu-ibu itu sing hobine masak. Pokoke lek nganggur sedina iki ora enek sing dimasakne ngono jan ra penak. Saestu niku ana wae sing dinganti sampai akhire wis ngono napa jantunge gedang iki dimasak ngono nganggur-nganggur mboko ngono ana uki wae kok iki ora kober nek klopo gundung niku kok ora diparut terus ora kober iki eman-eman nek sampai nganggur ora masak kadung hobi. Nah niku jenenge watak sifat. Nah Allah taala niku manjen Al-Wahhab tukang paring. Allah niku Al-Wahhab. Sifatnya Allah niku akeh maringine.
Ya wis maringi ngoten mawon. Lah termasuk napa? Dungane sampean niku paringane kono. Ya termasuk nek upama sampean anggap siap-siap, sampean iso siap-siap ya paringane kono. Ngoten termasuk warit niku nggih paringane mriku. Jadi jenengan didumi napa? Didumi kartu sembako. Didumi kartu sembako iki sing arep diparingi iki dikai kartu sik sembakone urung teko. Ya sampean nggawa kartu mara. Apa ning balai desa apa ning RT. Ya sampean kok muni, oh sing marai aku oleh bagian sembako mergo aku nggawa kartu iki. Lho. Sampeyan nangen-nangen jajal. Sing marai sampeyan oleh sembako mergo didumi kartu niku. Napa pancen tekane kartu niku mergo pancen diparingi. Tak diparingi kartu ta? Lah, sembako niku diparingi dadi ya kartu sak sembakone peparing kabeh. Ora kok arep maringi niku ngenteni sampeyan iso nggawa kartu mboten sakjane iki wis ana cadangane sampeyan arep diwehi sembako, mulane kartune diwehno sik. Lho, nggih ta? Lah sing kata kula jenengan mboten ngoten. Sing kata aku tak ngene akhire malah sok-sok niku ora wayahe oleh kartu bareng mengkartukan diri. Nah, ya nah niku dadi wa fadlun lan tegese anugrah minal karimi saking pangeran kang maha loman al mutafaddili pangeran kang tansah maringi kanugrahan. Niku murni. Napa mawon sak jane. Waridat niku sing dumugi teng manah kula panjenengan sampai waridat niku bentuke saged berupa hidayah, petunjuk berupa pertolongan untuk melakukan yang baik. Niku sedaya saking Allah. Sampai wong duwe niat itu jane asal mulane niat itu pundi to? Mosok jenengan sing nyiapno niat kan nggih mboten nggih. Siap-siap niat ingsun niati niat ora enak. Nggih jenengan niat iki moro-moro grejet pengen wis delalah niku oleh pituduh kesempatan ya diparingi. Wis niat lek kesempatan gak diparingi mboten dugi kok. Mboten dugi saestu. Wis ora uman kan. Ora uman. Ngaku-ngaku tok ora oleh. Lah piye wis pokoke nglono wis. Wis pancen kawula wis ngene iki ngoten mawon wis. Sing penting sadar, selalu sadar setiap saat. Latihan sadar setiap saat bahwa semua ini sudah ditata. Ngoten mengke sampean yo ora ragu-ragu, enten sing ngatur. Alladzina qalu rabbunallah sumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wis dalil populer banget. Akeh wong krungu. Ora usah ragu, ora usah susah. Kabeh wis enek sing ngatur. Aturane Allah niku masyaallah mboten nek dibedhek. Nek sampean bedhek-bedhek lah akhire sampean sing nyiapno. Wis ora kena dibedhek. Wis pokoke apik nggih disyukuri, elek diolah. Supaya kula panjenengan iso nggunakno keelekan untuk mendekat. Piye keelekan untuk mendekat? Maksudnya ya ben rumangsa lek panjenengan aku ki elek ngoten. Nah, rumangsa elek iku lho modal nggih mendekat. Mergo lek mboten dikai sabun mriku ya ora iso mbah-mbah. Anane di grujuk nganggo peceren iku mergo sampean dikongkon njaluk sabun. Ora kok terus sampean oleh sabun. Karena aku oleh sabun, nek ngono aku kotor terus gak apa-apa lho balik. Kadar aku wis nggawa sabune kok. Betul ngoten jenengan saiki nyatane digawe kotor karo Gusti Allah, iku maknane sampean dikongkon tobat. Aja kok kadar Gusti Allah wis nyediani gudang tobat pirang-pirang gudang aku tak kotor terus. Lah niku walik konslet voltasenya iki. Saluran seterusnya konslet. Jadi mahdul karom
Mahdul Karom niku murnine keloman. Murnine keloman. Mula menawi panjenengan nate napa maos manakib Syekh Abdul Qadir Jailani niku nate matur anta wahidun fis sama ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Engkau adalah satu-satunya yang di atas dan aku adalah satu-satunya yang di bawah. Panjenengan menika ijen teng langit, lah kula niku ijen teng bumi. Niku lek sampean tampa lan lanang ya kaya-kaya Gusti Allah niku sing dadi raja teng langit, lah Sabtu Qadir Jailani dadi raja teng bumi. Lah kliru mboten. Mungkin tek dihitung cara akidah mboten bener. Cara tatanan tauhid mboten bener. Maksudnya napa? Kula niku wahid. Satu-satunya sing paling ino, sing paling asor, sing paling endek niku teng bumi niki namung kula. Liyane niku mulya kabeh. Mergo fil ardi niku di makna ardi itu keasoran. Wa anta wahidun fis sama, sama niku masdar saking sumun. Sumun maknane ketinggian, keluhuran. Nggih namung panjenengan sing luhur. Lah kula niki duwene namung elek tok mboten duwe liyane. Upama enten ketok luhur niku jenenge keluhuran panjenengan. Kula niku bagianan namung bagian ardi mawon. Bagian asor, bagian ino. Lah dipacai api niku nek dipacai kesumuwun yo mbluder neh. Oh niku lek ora bakat pacak niku. Lah iki kaya napa Kartinian ngoten niku wis sumu ora karo wis dadi coploki ae ngoten niku mengke bar paweh ngoten mulih teko mak wis dadi rucati kesuwen. Ya bali asline neh. Bali asline. Jenengan niku sakjane. Jadi niki enten teori. Kula panjenengan ampun terjebak soal peparing, soal peparing piyambak niki. Ampun terjebak penggene soal bentuk nominal peparing. Bentuk nominal bentuk wadake peparing. Mergi peparing niku nek namung dipahami namung wadake lahir. Niku jenengan terjebak dalam pengecilan peparing Allah. Akhirnya peparing Allah itu sama adop cilik, jenengan gak terima. Ngoten. Dengan kurang rumah aku butuhku sakmene mek dikeki sakmene. Nah, mergo sampean ngitung nominal niku tulisane niku 5.000. 50.000. Salah niku namine nominal. Sakjane sing penting duduk nominal niku. Yang penting dibalik 5.000. Itu ada apa? Allah memberi apa? Apakah harus pakai 5.000 semua? Kan tidak. Oh, ternyata banyak pemberian-pemberian, peparing-peparing sing gaib, sing niku sama sekali tidak memakai 5.000. Jenengan nun sewu nyukani putra jenengan 10.000 besar sekolah. Niku jane napa soal sangune sekolah itu jane lak mboten nek sampean nangan. Tapi enten hubungan antara bapak karo anak sing duwe rasa kasih sayang kan itu sebetulnya. Ternyata nek sampean teliti mangke, Lah dilek niku wae didhawuhke waridat tekonen dadak dan itu peparing. Panjen sedhuwur ya peparing itu sakjane wae. Sama nangan-nangan itu gaib. Wong urip niku mawon sing dipikir ngoten jadi wong urip iki sakjane sing gaib. Wong urip iki jane sing dadi cita-cita lan angen-angen iku kabeh sing gaib-gaib. Kebahagiaan gaib. Sama iso ndelok kebahagiaan iku ora abang apa ijo.
Lak mboten saged didelok. Ketentreman, tentrem niku lak kok. Tentrem niku lek didelok rasane piye? Nggih mboten kena. Nah, niki lho saja. Alamul ghuyub. Allah yang maha tahu terhadap segala sesuatu yang gaib, karena memang hidup yang diberikan Allah kepada manusia saja ini gaib. Dan seluruh kehidupan ini ternyata ini dilakukan dengan serba gaib. Pendorongnya itu gaib. Delik. Ora ketok. Begitu pula puncak cita-cita itu kembali kepada yang gaib. Saman jane sing saman golek ya mbangun omah. Gedhe latar lombo. Niku jane sing saman butuhne apa ya omahe niku. Lak nggih manfaate nggih lho nggih. Manfaat niku mengke nggih mboten kabeh. Terus niku mengke enten unsur liyane manfaat sing luwih gaib neh napa? Wah. Nah, wah niku sajane gaib. Nggih lagi. Nggih ta. Mengapa kok jadi rebutan jenenge pangkat derajat kok dadi. Mergo di dalam pangkat dan derajat itu banyak teka-teki kegaiban. Gaib. Jadi barang-barang itu melayang-layang, delemok-delemok meloncat-meloncat yang barang gaib yang tidak menentu. Mengapa tidak dijujuk saja kepada yang maha gaib? Mengapa kok tidak menikmati saja kepada kegaiban Allah itu sendiri? Kita masuk ke dalam kegaiban itu. Nah, niki jenengan paham ngoten? Sakjane kaya seragam, pangkat. Niku napa nggih seragam niku sampeyan. Lagi di balik seragam itu ada rasa kebanggaan pakai seragam, rasa. Termasuk wong nganggo klambi baru jane ora klambine iki sing digoleki, tapi ada unsur aji. Aji niku barang gaib. Aji. Sama nang aji ku regane piro? Pirang kilo? Betul sakit kan? Aji itu gaib. Aji ning diri jalanan Sokolati, aji ning raga jalan saka busana la aji. Ngoten. Dadi napa sampean kok rebutan perkara sing sakjane ora ana aji niki. Nggih ta? Masih barangnya api lek gak ana ajine iki sampean gak tertarik. Lah ternyata sing jeneng menungso itu pasti punya cita-cita yang bukan sesuatu yang gak ana ajine. Golek aji menungso. Mesti golek sing dibaliknya. Mulane njur akhirnya menungso punya rasa ingin tahu. Kabeh wong punya rasa ingin tahu. Dan tahu itu tak sudah merupakan kehormatan. Tahu itu tak tanpa barang sing diketahui itu apa. Tahu karo sing gak tahu, mboten niku rasane marang sing tahu. Senajan barangnya sepele. Mulane lek ndelok apa mesti do rebutan ngarep mergo pengen disian ngerti. Goblok. Dunia. Mesti rebutan metu dan ngerti. Nggih ta? Tahu. Itu yang jadi soal. Yang namanya tahu itu ada sesuatu yang diketahui. Ada rasa tahu dan ada orangnya yang merasakan tahu itu. Nek ditarik ada yang memberi tahu. Niki dhewe-dhewe nggone barang sing sampean ketahui belum tentu barang itu berada di depan sampean terus mesti sampean tahu, itu belum tentu. Kalau tidak ada kiriman pemberitahuan
Nggih ta? Sampeyan wis ngerti. Iki enek wong jlengreng ning ngarepku. Tapi sampeyan pangling. Kan wis ngerti ning kan ora ngerti. Bukti lha isih takok sapa to iki? Berarti kan barang yang diketahui sudah ada di depan mata. Tapi ada kegaiban tahu yang lain yang belum datang. Nggih, yang belum datang. Nggih, makanya perlu yang memberi tahu bahwa ini begini, ini begitu, ini orang namanya ini, rumahnya sana. Kok lah terus buat takok nor. Sapa to iki? Muhammad putune sampean lho, Mbak. Putuku dhewe. Dalam tekan di apan le. Mun dik wau, Mbak, ambek sapa? Terus golek tahu. Mengapa itu digoleki terus? Karena semakin banyak yang diketahui. Ya, barang yang diketahui itu tidak harus semuanya datang secara wadah di depan kita, enggak. Cukup kegaibannya saja yang datang di dalam kegaiban rasa kita. Oh, boleh sampean ngerti geni terus hati sampean panas. Wah, ngerene wong paham geni lah. Obong kabeh. Artinya apa? Geni itu ya biar jadi geni di situ. Tapi pengetahuan tentang geni itu bisa ditransfer, bisa dirasakan di dalam hati. Dan apa yang kamu rasakan dalam hati itu bukan geni, tapi pengetahuan tentang geni. Nah, yang sebenarnya di dalam geni itu apa? Makanya ini menarik sekali. Nek wong kok angger ditakoki jawab. Ditakoki jawab segala sesuatu. Takoki jawab. Ndek roh apa ngomong menurut apa sing ndek ngerti tanpa ada langsung, apalagi dibatasi menurut pengertian dia sendiri tanpa ada napa istilahnya ketawaduan mengatakan bahwa ini sebatas yang saya tahu, selebihnya saya mbuh, ngono gak wani muni ngono. Berarti wong kudu mereka membatasi sesuatu yang sebenarnya sesuatu itu sangat luas. Agak bab geni kok tok mun angel diterusno. Nggih. Geni ku panas. Wis ora geni iki ora kok panas. Geni ku mulat-mulat. Meneh ana sing geni ku ora mulat-mulat tapi longket-longket. Ana nang geni ku nganu, geni ku pabrik kukus. Geni ku wis 1000 orang berkata melihat geni akan 1000 ucapan yang berkaitan dengan geni. Gila. Padahal geni ini pancet ning kono. Lah apa meneh? Nyangkut soal ilmu Allah, nyangkut soal sifat Allah, nyangkut soal pemberian Allah, umpamanya nyangkut soal rahasia waridatnya Allah, nyangkut wis. Lha kok iku arep diukakai kabeh wis pokoke sembarang takon. Tak jawab malah bodoh lek. Ngoten. Mulane wong kudu ngerti papan lan pan. Kudu ngerti aku ini sak pira iso apa ya kudu ngrumangan. Tugasmu kuwi dadi DPR ya aja dadi hakim. Karena jadi hakim itu sebenarnya urung salah bareng mbok omongane salah. Ngono golek bolo. Ya salah karo gak salah kok. Akeh-akehan. Iki matuke piye iki? Iki ada geni iki matuke diomongno panas apa diomongno adem. Ngono terus ayo sepakat adem. Lah niki
Apa ya terus kabeh muni adem, ngoten niku terus geni dadi adem. Lah nek wong urung jelas salah lan ora salah terus iki matuke piye? Semakin akeh sing ngarani salah, berarti ya salah. Nek semakin akeh sing ngarani bener, berarti ya bener apa ya iso? Fakta kok begitu itu. Yang namanya fakta pembuktian, bukti itu nggak bisa rembukan akeh untuk sepakat itu nggak iso. Kalau memilih alternatif bisa. Iki enek kali. Lah iki matuke piye? Nyabrange nganggo wot apa nganggo perahu? Lah nek ngono bisa rembukan wis perahu ae, perahu. Lah golek perahu. Lah nek iki loro tambah loro. Iki matuke dijawab 8 apa dijawab 4? Golek sing akeh jawab 4 oleh ngono oleh-olehane 4. Nek sing akeh jawab 8 ngono olehane 8 niku. Ya ora bener. Nah? Ya salah. Padahal pun profesor, doktor, insinyur, DRS kurang-kurang ning kono kok logika ngono ora nggo. Niku akeh sampean lho, Pak. Hah? Lho, nentokno iki nun sewu, wong iki teles apa garing? Nek delok gilap-gilape kaya teles. Tapi lek delok memang asline kaine gilap ngono ya berarti garing. Terus rembukan. Wis pokoke akeh-akeh ndi sing muni teles luwih akeh ya berarti teles. Lek sing muni garing luwih akeh berarti garing. Lho apa ya bener logika ngono kuwi. Kan? Sampe lagi delok kabeh. Lah iya, lho ngono kok ya sampean malah melok wedi pisan iku piye? Iku diomong cah cilik ngamuk-ngamuk. Lagi dah, wes semua baik. Waktu itu dilalahi wes teh. Kira kunci kalau panjenengan termasuk langkahipun tiang suluk niku sedang belajar memahami hakikat. Hakikat itu kebenaran yang sebenarnya, yang itu semua datangnya petunjuk dari Allah. Mugi-mugi kalau panjenengan dados tiyang masyarakat sing selalu mendapat petunjuk kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup sesarengan kan untuk Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات ترفعنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الموت. اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله من بيده الخير كله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الفاتحة. آخر كلام